Tangan bisa. Ayo dasar pakai ngono. Apa mandel. Ria karena salah nih. Melaju kita melaju. Apit dhewe kalau. Ya apit dhewe kalau. Ya. Kayak lapon. Apa ya kayak gitu apa?
Wes iki. Wes apa tenane? Aman siaran langsung. Oh, aku ora. Oh, kan jadi muter nih. Muni pelakor dianter rami arek-arek. Perasaanku piye ngene. Tenang, aku kan pihakmu, tak ewangi terus. Perasaanku. Lagi mau wis to koyo e. Lagi benak nandang iki lek jalan langsung aku benak ora apa iso. Iso. Oh, jadi ngene ora iso. Nah, ngene tak aku tak foto arek lakor iki.